mlarat bondo siji karo uripmu aku nelongso mergo kepacut tresno ora ngira saikine citra gewer lagunya Indonesia Duta Nada Citro album Masjid Kempot untuk mengenang almarhum Masjid Kempot pada siang hari ini. Yuk boleh hadir di Kampung Warso. Pasukan ambiarnya mana yuk kewer dangdutnya Indonesia Duta Nada. Wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul amis wae Duta Nada bergoyang. Oke, apa salah awakku iki? Aku nganti tega mblenjani janji. Apa marga kahanan uripku iki marat bondo siji karo uripmu. Mergo kepacut tresno ora ngira saikine citra pasukan ambiarnya mana yuk bersama dangdutnya Indonesia Duta Nada. Wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mblenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul amis wae apa
merko kepacut tresno ora ngira saiki ne citra ora ngira jebul kowe citra duta nada bergoyang satu persatu. Juga tadi ada request